ngendi kowe Jakamaya dados mati. Kowe wangune mlebu ana jroning bumbung wis tak tutup. Wis padha karo kowe iwak ketemplungmu dadi panganku. Ayo. Wis lumayan aku entuk menungso siji lho. Lho kok bumbunge bumbung wong-wong ora ana tutupe rot. Lah aku kurang ajar. Wah. Dalah menungso Jakamaya mlebu ana jroning bumbung jebul bumbunge bumbung wong-wang metu kiwa mlebu kiwa metu tengen wae menungsane ora ana iki malah wong sisik-sisik pring wilatan ora gem nyingkirke nganti nyrimpet sikil kowe kudune iki wong ki nek ketoke gawe padu wis rampung sisikane disingkirke nggon sing kiwa ben ora nyrimpet kan wong liyan kuwi padha karo masang walat. Lan bumbunging wong waki nek rampung dipecah ora gembluthuk ana didak bocah ya tiba. Wong sing nek gelem kulino nyingkirke watu nang dalan nyingkirke barang sing sengkala kono kuwi mesti bakal entuk ganjaran kuwi ya klebu Sudaka. Ya, para pucara putari sapa wae wong sisik-sisik ben ora gelem nyingkirke ana bumbung wong-wong ora dipecah sudon rejekine saben dinane rekoso golek-golek sandang